Ayo gondelan nggon sapa wis? Ayo gondelan pupu Dik. Arep gondelan nggon sapa wis? Sa sa
wayah wengi nganti gagat rino. Pak De. Anjir. Hae lho. Niki wis hae lho. Hae. Nyuwantene lho. Alah alah alah, lah yo iki to. Catetan sak kuwi datan lutut saya merati. Aku kowe dadi garwa mergo leren Soko niki bapak ibu anteng mawon. Ajeng kersa joget napa nyanyi. Nyanyi. Biasane nek Sragen niku penyanyi semua. Penyanyi semua. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Dereng afdol nek dereng nyanyi. Nggih. Monggo Pak telaske sekedhik mawon. Sekedhik mawon, Pun. Monggo. Nyanyilah sithik. Pokoke ngaturaken sugeng lenggah di sekecaknya ngene lenggah. Nggih. Gubuk asmara. Catetan sakjroning ati. Kok kleru lho. Neh, kok kleru. Kleru to, Mbok? Cawetan. Catetan sakjroning ati. Datan lutut saya merati.
mawon, Mbak. Terus segede mboten ditelaske. Sampun. Oh, nggih. Oh, ngoten. Cadetan sajroning ati adatan lutut saya merati. Ya ya yo. Aku kowe dadi garwa merga leren ning gubuk asmara bablas pring kuning. Matur nuwun. Ane yu, jarene bojoku kon senggel ae aja dikancani penyanyi ngono. Mana to, Mas? Iya, ditonton live streaming soalnya nggih. Nggih ngaturaken sugeng siang kagem sedaya tamu undangan. Sugeng siang Pak Kaunang. Apa sliramu ra pirsa jroning ati iki ana tresno. Apa sliramu ra krasa kangenku tanpa upama. Piye Kang Nano ki, Nok? Aku ora bakal lali nalika sliramu pamit bali udan deres sing jalani nganti tembus sajroning ati. Tenang yu, engko enek Bos Nano, Bos Jarno, Bos Krupo. Aku mau terima dikongkon kok. Oh, iki kongkonan. Kongkonan mau. Kira-kira Pring kuning dadi seksi. Ana mendak kutha Sragen Asri. Apa kowe ora ngerti? Yen pring kuning gawe marem ati. yo. Monggo Dek Legit. Ya, Wong iya, padha wong iya, tanyane iki lho. Ya iya iya. Malah duit kalau Dek Legit ya, Dek. Ayo ini toh, Mas. Monggo Pak De. Solo solo solo. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandang tresno sepurane Mas janur kuning lengkung-lengkung sapa wonge sing ra nandang buyung. Rasa tresno rena wangi. Nanging aku bisa ndeliki. Kodhong kates dadi jampi tetes sing tresno kanggo nambani ati. Pamujiku wong ayu uga sliramu ora bakal lali najan sewi
gentak gentuk. Sepurane yu. Pripun? Lagi kan Pak Kaunang sih lenggah, Pak Wito sih lenggah. Oh ngaten. Mboten pantes. Oh. Alasannya nggih Bu nggih. Loh Mas Ahmad nggih isih lenggah. Alasannya enak. Ya ampun. Tresno iki ora mendem. Mangga Pak. Saya suwe. Saya tambah ngedro. Waton kowe rambandeke. Najan aku wong ora duwe. Kalau sing ngakon kae Bos Nano kae. Tanggung jawabnya dereng lho. Salalala. Ya. Nggih ngaturaken matur nuwun Mas MC, monggo dilajeng.
legit. Mbok ora ngerti. Loh, Boten ngertas kula no. heeh. Janjane kowe. Sembah nuwun sampun nyukani sedekah kagem dik legit. Bu kudu ateges saweran nanging ateges sedekah. Amin. Nggih. Janjane kowe. Matur sembah nuwun dik legit. So
ada nawala saking Biar ya. Aja semua.
Sidik ideng Bagaimana? ya. Oh ngoten to, Bu. Masih hoba? Sidik. Masih lanjut ya. Mesine sing 2000 tampil. Monggo Mas Indro. Jadi ngersake Manyar Sewu. Ayo. Di sing endi? Kecil ke Mas? Sari jamu godhonge maniran suwe ra ketemu dadi pikiran Manyar Sewu. Manyar Sewu banyu masan sari jamu godhonge meniran suwe ra ketemu dadi pikiran duwe lagune samiran Manyar Sewu banyu masak ayo
suarane pit motor rame-rame satengahe dalan gede adapia rojek podo asesora terus rojek rombongan kang podo ngebut tanpa duga bisa gawe keproyo ning saiki rojek kudu diatasi rong kepatut bisa gawe koperasi krungu suarane pit motor rame-rame satengahe dalan gede dapia rojek podo asesora atus rojek rombongan sing podo ngebut Proyo ning saiki rojek kudu bisa gawe koperasi matur nuwun lanjut apa Mas dangdut